Abet aku sing bakal sowan. Piyo? La. Boleh kasih tepuk tangannya Bapak Ibu. Ayo kete wakyo palaku kafe. Ayo kete foto kumpul ke foto kumpul oleh. Barang ikan misi aku kawan kue sampai aku pada malah gue woro kayak gini ya. Ekonomi manggung. Tolong, saya semangat le. Pio. Yo. Ya. Kasih tepuk tangan sekali lagi Bapak Ibu. Ayo. Kete foto Paris. Hey,
Chandra desa kue proyakso Eka bapak dulu matrik cabang Aku lakuin cabang Aku proyakso Kolo yuto, kolo mati, kolo beruko Uko sakuin proyakso Aku toko ajaran matyanik Sasono makarabu sesembahane awake dhewe sing bakal sowan. Prajurit, iya, ora koyo padatan kang wis lakon. Jebul pratane kabeh para yaksa, kajanto panase koyo ngene, ning wis semangat. Prajurit, Ulo dinane iki aku kelawan kowe napa dinimbalan kersa kalem panjenengane bapak saha ibu kang mengku gati. Sapa jenenge? Sapa jenenge pi mau? Sampeyan dhewe sing kaya dalange. Yo, oh iya lali aku. Jenenge kaya dalange. Wis kenal apa durung karo bapak tuan bapak kuwi? Betul. Jenenge Bapak Junaidi Asmara de. Ya, loh, lah aku Bapak Junaidi tok. Ora duwe duit. Sing akeh duwite Bapak Junaidi Asmara. Yen kowe ora percaya kok mesti disawer deh. Iki kabeh kowe dadi sangoni. Dadi sangoni 50 piro? Ah, dinteni lho. Kuwi lho duwite Mas Daeng Glono ora percaya. Lah kuwi isih durung diceluk kuwi wis parep mara deh. Menengo ae sik. Lungguh berdoa deh. Sik toto. Sik ngono. Bare sing apik. Lah, mulai to. Yo boleh kasih tepuk tangannya Bapak Ibu. Terima kasih. Uga sedulur sing saka Madura dinane iki uga rawuh. Mari iki ya Rene, muga Rene. Kuwi isih durung Bapak Junaidi. Bapak Junaidi. Durung bapak tuan rumah, isih durung ibune, isih durung mantene. Mantene. Aja kuwatir kok tak celuk kabeh.
Prajurit. Lah sing Iki mantene, iki mantene. iki mantene seko. Mantene. Oh, rai-raiku ya. Kamas manten kali Mbak Yu nganten. Lah iki tak Mau. dikoi to. Prajurit. Lawo. Jalannya kan mau ora disalami blas karo mantene. Jalange mikir kan. Iya. Jalange Yo mikir. kono nek diduga-dugano mbok menawa. Terima kasih. Prajurit. Ayo. Ojo senenge dhewe nggonmu wis nampa hadiah, wis nampa pawehe saka Mas Manten, Mbak Yu Manten. Ning padha didungak-dungak kene. Muga-muga Mas Manten, Mbak Yu Manten kae bisa atut runtut dadi pasangan kang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma. Muga kalamun besok diwenehi kanugrahan, diwenehi putra utawa putri, dadi putra sing gunane tumraping bangsa negara lan agama. Tur dadi putri sing salehah, putra sing saleh. Allahumma. Amin. Uga mandungane awake dhewe kanggo Bapak Junaidi Asmara saha Ibu Muinah Kaite sing duwe gawe. Muga-muga sadurunge nganti sarampunge pagelaran dinane iki panjenengane Bapak Ibu tuan rumah kuwi mau tansah diparingi kesehatan, paringi panjang umur, gangsal anggene makarya. Allahumma. Kula dinane iki kabeh para prajurit, kabeh para kawula para pamirsa kae sajake ora sronto pengin mirsani aku go kowe-kowe kabeh. Ayo tak bacoke dhisik. Ya ya ya. Ayo tetap semangat, hei.
Pirasane ore madyaning sasana Arukirta Jaya panas apa piye we? Ayo, ojo ati kadang prai kading ati. Setul. Dosa. Ini dia jarananku toh. Aku tok gini. Cara itu menakutkan. Yo. Ayo, kono gimana masih tetap semangat bro? Tetap semangat bro. Yo. Bos wedok kuwi njaluk apa kuwi mau? Mas Rama nyawer